Usia niki ratusan tahun Mas Majapahit niki. Nggih. Urut-urutane. Mas, kok kene pernah diketoki gak Mas? Wong putih, koyo baju putih. Polos. Kok nak kula Kudu alhamdulillah urung tahu. Nek Pak pernah, Pak? Dereng. Dereng nggih. Ketok yang putune dhewe mbok ayam. Macam penampakan dereng nggih. Mbok nek pengunjung Mas, cerita-cerita ngono. kula nate setunggal nggih sepisan Pak tiyang Nganjuk niku suami istri. Jam 5:30 waktu maghrib niku lho Pak. Apa Pak? Ngerti ulo Pak teng panggung sak areal panggung niku. Sing aperene iku mau to? Panggung keris wonten keris pas lho kencenge niku. Sing ngono patung keris kuwi. Nggih. Nah, terus Akhirnya mau muntah-muntah. Mas, aku tahu Mas. Nggih. Aku iki Habibi ya. Habibi siroke gak melok Mas. Gak melok di sini. Malam Jumargi ngene iki. Jam 3 malam. Neng uwit kono lho Mas. Nek uwit cilik cara sak lengan dipoklek paling miktat ya. Nggih. Iku ora timutak Mas. Koyo disempal iku piye? Mari ngono dijeblokno ngisor. Iya. Tahu Mas. Jam 3 bengi Pak. Iki lho Pak, kayu gede. Sak nangkul-nangkul. kirine Jembatan niku. sak kiri jembatan sing dibongkar niku. Sak kidule. Pokoke musola. Serut nih. Terus. Wit kuwi Mas. Digolek iki pete yo ora ono to Mas. Serut. Nggih. Ku maling Jumargi Mas. Mari ngene diundali gelang. Tapi gelangnya kuningan, ndase ula. Gelang kuwi Pak. Buntute kayu. Tapi tengah-tengahnya kayu ngono lho. Lha diundalno ning geni lho Pak, ning watu lho. Nek sejarah Mbah niku wit Pripun? apa niku ula, Mbah. Pak. Yo, berarti Sejarah bener Mbah. kan. Biyen kan anak lumbung biyen. Ning ngene Mbah-mbah kan di lumbung. Omah cilik wonten Kadang teng pendopo lho. benda omah sing kados niku lho, pinggir kidul. Cara sing paling mistis kene iki sebelah ndi? Sing paling mistis Pak. Yo kuwi to kidul tali geni. Nggih. Saetane Pak pokoke saetane. Bogor dolanono ya. Anten tarupe. Sama gak mani. Nggih. Lah yo kayak konten wangke bature. Iku kan sejarah Mbah biyen. Heeh. Kan dina Jumat lagi kan zaman biyen kan dikutuki ngono gitu. Aku mbok pelapeke aku apa yang ngaleh. Terus sing ngoten Mbah biyen. Jadi ngalah ning aku nek golek ini sak kepoh. Nah dadine kepoh iki. Kepoe tasik niki. Lah niku kaya teh nderambah niku. Ageng lho, ageng. Enten bekase jembatan niku. Nggih kidule nyoba teh kawedi. Lah iku sing dipoklek bengi-bengi ku lho Ndra. Tenan to saiki zaman terus dhewe to ceritane. Nek waktu iku kan gak ono sing ditekoni, yo mek pelayan-pelayan to. Ya jam 3 bengi to Mas. Nggih. Kayak ada Penyulung apa? rimis-rimis. Gus Tahun pinten? Tahun pinten? ke rong wulan gak 3 wulan. Ya lebih to. 3 wulan, Mbah. Lebih nek 3 wulan. Ya pokoknya tahun iki, Tahun iki wulan 6, pokoknya men iki gurung dibangun, jembatannya gurung dibangun. wulan 6. Hah? Wulan 6, Bulan 6. wulan 6. Pokoknya yo anyar-anyaran. Iki tembe sak ulan matuk ya. Nggih, wulan 6. Ulan umpatan. Wis nek kayu sak kentol dipoklek kan suarane beda. Niku koyo disempal, Mas. Iku krungu kabeh saja. Iki nyata. Men iya malam cuma lagi ngene, tapi jam 3. Jam 3. Wis sampe mulih kok, Bro. Jam 3. Awake dhewe rene. Iki sampean ki ambekan wani Pak niku. Biasa ta. Biasa iki. Yo masku nembe dugi wae. Maksud sampai Berarti tali lah. sampai esuk Nggih ta esuk. mboten diketinggalin napa-napa. Oh, wonten putune ya biasa mbok anak. Wis paham Pak ngono. Putune. Jam sekawan injing iku mantuk para nggih kerupuk girut niku. Tapi aku cara dibayari pironda nek wong dhewean yo. Namane emang wedi Pak nang mriki. Tapi nak pisanan nggih wedi Pak, tapi nak wis sehari ya wis biasa. Kula nate tasik 6 wong tasik bujang nggih jaga tebangan niku di ngene mbae salore geni kan omahe cek cupi diuji ngoten. Jam 10 bengi jam napa-napa ijen tengah walas. Walas ini blegedeg mboten nek padang. Niki wis padang ya, Pak ya. Niki padat. Mana. Medal ratusan di pos niku sing ngene Jogo niku portal niku. Mboten pos niku dalan jurusan Kentenge telon niku sing kilen. Loji ya tiyang butani niki. Ya sampun. Tasik alit.
anu tak yo pun jaga tak noleh iku wis kuat mikul kayu ruwebang iki kon jaga nggih teleng sik napa-napa walah kathah Dadi dereng Mas tapi jero kiamban mriki wani gak Mas? Mboten Mas. Masuk Mas. Padang ini. Masuk kalau mbek panengan pacar ndal kendil. Coba kok tinggal di wan gak wani. Nek gak ngintik nang mburi ini. kok menang. Kok menang? Heh? Kok menang? Gak wani to nek diwan. Tapi nek bari Bu. Bari sawan wani diwan bari. Mboten. Dah. Cek kendel Pak iki lho. Cek kendel Pak iki. wis omah Padang grupi. Nah, itu ora main. Ora wilayah. Jadi sak Kayu sing gede mereka kuwi. berarti alasnya. Nggih Pak sak nilai. Jati sing paling gede ku ndi Mas? ya mriki tok sak hubungane siwarane Mboten enten sing gede kok aku roh awan. Kono apa kono? Iku lho warung lho Mbah Juli lho. Sing paling gede. Nggih. Jati gede ndek. Sing tak rekam enggak to. Tuh. Sa iki lho telak niki 4 Gede gede kok. Anu Mas. Yo iki to wit iki to. Sing bebejo kan biji nyali ning kene. Ning ngisor wit. Nah, di jenenge pohon cinta itu memang gandeng. Tapi kok nek jari aku ya, ya mbuh mripatku piye. Jari aku kok yo tambah ndek. Terus aku dhisik dhuwur kok. ya pantes Pak Apa iki nih watune munggah? diumbuke watu iku Paling ngono. ketian nggih tak wonten niku Pohon cinta. Kita sapa sing gak ndang oleh judu gelem tirakat nang ngene insyaallah. Habibi niki kepoh Pak niku nggih ngepete niki kepoh niki sakit dileleke niku niki kepoh ageng nih. nggih kepoh Ndang Oyot e sendrayutan itu ngisor lho. ndang dhewe ana. Rawat-rawat iki oyot e. Duki kilan kok oyot e. Ngono njak batur, njak batur ora Koyo ulon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kami sedang memasuki kawasan pohon bersambung. Pohon ini sambung. Ya.